Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki ngiras nggih Bang Pakan, Bos. Ngiras nggih Bang Pakan. Lah, bongkote iki rencanane ke depan iki digubonsai. Loh, seperti iki ya. Wis tertata rapi, tirik-tirik tipling koyo ngene iki. Nah, iki wit telu iki. Apa kalau di desa sampean namanya, kalau di tempat saya namanya pohon lo, ringin Korea dolar lo tadi mubeng tekan gon serut. Nah, iki sing cek cilik-cilik bos, serute. Oh, serute to bos, mulai dikawat. Lagi nggo pucukane kuwi, pucukannya dipakai untuk pakan kambing lho. Delok iki batang bawahnya mulai bengkong-bengkong kaya ngono. Iki meh. Lah dalah, wis mulai antik to bawahnya. Kalau seperti ini biar bisa mendapatkan dua keuntungan. Jangka panjang dapat bonsai, jangka pendek dapat daun.